boten pamertos pasemon pangandikanipun paman Gusti. Mawi pasemon mekaten lajeng dumadi lelampahan ingkang damel jumurih manah. Ibu serapopo ger, iku kabeh wis dadi kesane Jawata. Kalau kocok jeneng sira pirasti kastani Jawata. Sapengko kajumenengake nalendra ana ing pribadi. Pokoke dal toto-toto samangke ganti-ganti sawega ing diri lelakon ingkang mustawri ilangno. Banjur tumuju marang jagat anyar ingkang kebak ing panganan. Inggih Prabu. Dadi kita kudu tansah mangerti marang pasemon urip ing jagat iki. Wong jaluk ngapura iku durung karuan. Mergo luput nanging merganjeni marang pepodo nggunakake marang pasawinan. Pigatak marang pitutur iki ya, yen angel tresnani aja jengik. Yen ora bisa ngliput aja gawe susahe wong. Yen ora bisa ngalahno ya aja nacak. Yen ora bisa ngenjeni aja kina. Yen ora bisa dadi sedina aja dadi musuh. Uga bisa nata diri lan pribadi. Bisa buang saking tumindak Allah saka diri pribadi. Kadang kanca yo iku sakune kangge kanggo jeneng sira jumeneng nata ing pribadi. Kadang kanca uga tansah tedo ing karya hayo kota Ningratara. Jaya-jaya Wijayani Rahayu kang pinanggih ing dhuwur.